Demawan perkenalkan iki saking Madiun bernami Alexander mangke mang tingali nggih atraksi dilindes ya sing tenanan tepuk tangan. Oke, Pak. Mik kendang mati puas. Nyapa ngomong, ya foto kono ya salto. Mas, mik kendang mati, mik kendang hidup. Bener Pak tem mriku mawon bikin sampai mriku. Ayo, Mas, monggo. Mas, monitore kendangnya banterno ya, Mas yo. Nah, kata-kata Bang Rawit rada anu, Suloyo. Biasanya kulino mak gler monitore.
jenenge uyuh lho. Lah iso mekangkang nyapon lho. Arek iso pemanasan apa? Ya pemanasan ora ngono kuwi ya iso. Kudu semangat arek iso. Lagi jam piro iki lho? Lagi jam piro awake dhewe ning kene ditonton wong akeh, ora krungu Ponorogo tok sing nonton. Ki wong Jepang jare teko iki. Wong Jepang etok kae delokan. Iya. Piye? Good evening. Bosone piye? Mister. Good evening. Gak lah. Gantri. Salah. Gak salah. Good evening, Mister. Salah rene oleh. Siap. Lah rene oleh. Maratuane Salah. Oh, bos. Oke. Oh, bose Mas Om. Oke. Iki tenanan ya. Ngomong tenang. Oke. Awake dhewe ning kene ora kur gemen-gemen didelok CEO saking Jepang Yang memakai belangkon kuning. Nah, dia CEO menyamar jadi reok. Nah, Yes. iya kenalan. Yang ganti jeneng to, Sob? Jenengmu masalah kok. Piye iki? Iso. Uduh. Kuwi wong Jepang. Iso. Gawe wong larang iso. Jenenge sapa? Piye to kuwi? Lio. Hio. Hiro. Hiro apa Hio? Hero. Aku mesti iso. Seliramu kuwi ya iso. Nah, terima kasih Mister. Mister, selamat delok. Kami berdua tampil di sini atraksi sak sembarange. Jangan lupa money. Sawer ya. Ya. Neng kono sugih ning kene wayahe sedekah. Lah ya sedekah ning kene. Sedekah. Yo. Alhamdulillah. Oh iya sik. Kae sik. Aku wis mungkis lho. Lah aku neng.
Mas Usup. Hei! Lu iso delok nggonmu. Lah aku samarku beda iki Indonesia karo Jepang. Kono ora Jawa apa. Wih, duit Jepang bodoh. Alah atusan ewu wae ngono. Wis, kowe kan wis oleh iki. Sama kuwi to. Nah, kowe kenten kae. Halo. Ning burisan kowe, ya kan. Ketok udune tok lho. Bojo kuwi lho. Oh, aja tok kempit bojo kuwi. Tok kempit ya ayo. Kendang ana go. Tong dang dang ngono lho. Dang de. To tau. Oh ya niki ketek saking Iki ditangga, sing serius. Lara omahe cedhek lho. kowe iki sing seriusan. Kok Ponorogo iki lho. Iya iki wong yo sik padha 50 lho ana iso. Oh, Anu, Mas, omongno ning bosmu yo. Sing nabuh urung lesanmu. Ndak translate jangkrik translate ngomong kok. Kok kira aku kayak petek kok juga dhewe. Sik sabar. Ora ngono. Sandinge kuwi tuan rumah. Wis to urusane kendang iki gampang ku keri-keri delokno. Ndek, kuwi tuan rumah to. Lho piye sing ngadakne yo iki lho. Lah kok klesotan ning ngono iki lho. Ora nyawer wae yo izin. Wis dadi manten. Iya to. Mas, lu gone dhuwur, Mas. Ih, tak kira sinomen lho sampean mau. Sinoman gasmu kuwi. Lah kleso. Ora iso. Iki sing dadi mantan kok. Ora iso. Oh. Wah, yo. Wis to tak golek tenang. Dri. Ayo. Sinten anak? Kae lho wae kamu kae abang kae lho iso. Aduh, duitnya dilebokne Dre ciloko. Wah. Ora sido piye. Kurang ajar ya, Mister. Kurang ajar ini. Gak menghargai ya. Kalau disangoni malah ngalih. Ini om. Ini. Makanya ini disangoni pengen gosek. Menghargai dong. Dia tuh dari Jepang loh. Pengen tahu reok, pengen tahu ganongan. Gimana atraksinya, gimana jogetnya. Ayo orang menghargai loh. Aku sebagai ketua isin. Ayo. Isin. Ojo meneng ngono, aku sungkan nek dikek dhuwit wong Jepang iki. Lah kok iso? Iso. Ora penak rasane wong ade iki ning kene tuan rumah lho. Kudune awake dhewe manggane malah disawer iki ya kondang-kondange wong. Aku jujur aku tak wong kan duwe kok Ndre nek macak supir karepmu Ndre. Itu raine. Ayo Ndre. Aino. Oke. Selamat sore semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki mau gegojekan sampai lali. Acarane opo sedaya sapa? Lah mergo yo tanggapan ki ora ono pamflete. Pamflete mau pendiriane Bapak Budi Melarak. Gara Pak Budi sapa Budi sandinge omahku yo akeh kok. Lah iya. Lah iki ngono acarane di tasakuran pernikahan. Nah, yo ngantene diceluk rene yo to. Ben patut yo. Tung. Wong sing wedok ketok member sing lanang dan kaya dolan iki. Ya, dolan. Ya Allah. Nggih, Bapak Ibu, jenengan sakseni sakmenika ing sonten iki. Iki kajatipun Mas
Panji kalian Mbak. Pauji. Lah kuwi mari ra nyawer mari kleru. Lah lah. Fauzi kalian Mbak Mbak Zia. Iki ki aku iso. Tausiah. Tausiah gasmu iki. Mbak Zia. Ha. Hari ini sambut disekseni yo nanggap priok. Heeh. Madhep rene lho Mas. Ngono lho, anune oke. Tekane priok hari Madhep rene. Aduh dipeluk aduh. Nah, yo sorry. Oleh peluk tapi gak oleh strik lho ya. Ya domongi awake dhewe kene ya dadi tontonan ya gawe tuntunan ya to. Iki reok Harimau Tenggara. Harimau Tenggara awake dhewe ya iso kudu iso ndongak-ndongane barang. Loh iya toh. Ganoan ki yo mestine duwe aku. Ya iya. Ora ketang sithik ya to. Sakinah mawaddah warahmah. Kuwi lho wis dadi kuncine wong loro. Ya apa ora? Iya, aja lali Mbak. Besok nek kayane wong lanang sepiro ditampa ikhlas. Sak penak-penake wong lanang liya tetep penak bojomu. Cara arep gayamu ngene ora penak. Lha iki wong ndi? Indramayu. Paham. Atune itu maha dia. Gayamu. Sunda. Isa ya. Ojo iso. Saya doakan semoga nanti setelah pernikahan ini segera diberi momongan. Amin. Diberi rezeki yang lancar. Amin. Nanti seandainya rezekinya bisa ditabung, saya doakan semoga bisa naik umroh. Amin. Saya terima kasih loh sudah disampaikan di sini. Awake dhewe sik wis disambut apik ya ta. Tapi sayang Bre, kamar mandi nih. Ngapa? Iya tak pikirku ki kalem ngono to. Heeh. Tak giat jelek. Tunggu bledek, antem das giat. Kuwi kamar mandi sing kono to? Iya. Kowe urung roh to kamar mandi sing kene? Iya. Aku tak tutup jegrek, aku dodok kene tek. Lah aku wis brojol. Lah ciduk tak goleki ora enek. Tai aku. Lah kowe ngerti apa jenenge ciduke ning ndi? Kamar mandi nggonmu kuwi lho. Lah iya, delik ning Kaya kono. kaku rasane aku mbok sesuk neh iki kerjane ning Jepang kabeh lho. Iki Ora ngono ciduke ora gabek lho. Sampai suwene lunga. Heeh. Iki alhamdulillah duwe rezeki, Oh. duwe kenyataan apik terus rabi. Oh rabi nanggap reok. Nyenengne masyarakat, lembune para sedulur. Oh iya. Wes, pokoknya aku dongane muga-muga tetap setia, Amin. sehidup semati. Tidak ada yang dua loh ya. Nah, cukup satu sekali. Ya, wi kunci eling lan waspada. Eling ning kowe. Eling ning omah ndek bojo waspada. Ning jaba aja ngasih. Gendaan. Betul. Oh, masyarakat hebat. Pokoknya cukup satu. Satu ki to, nyawer urung kok. Nyawer Oh, tak buka kantong isine mbako. Nah, mbako tok isine, Jan. Iya. Aku iki kon jipuk dhewe iki. Aku ora penak iki. La ilaha illallah. Kono satu saya siji. Ero, Siji apa to? Iso. Tonton aku ora apa-apa iku wis arebar kok aku tabrono lambe, Pak. Piye lakone? kowe joget tak kendhangi. Kono ora mampu kok. Sana itu tidak boleh orang mampu. Awake dhewe. Kita tidak boleh aku sendiri. Jadi di sini kan ada mantenya. Nah, kita warai ganong dia. Ya kan? Kamu ikutin saya. Tepuk tangan. Goblok.
Iki bukan gano ganti adu si nyawer goblok. Wis ora iki untuk aku wis ayo. Yo ikut. Ora usah ngejak kono borong dhewe. Bagian ngomongnya kuwi. Piye? Bagian ngomongnya bener. Terima kasih. Saya doakan semoga Amin ya rabbal alamin. Yo